Kok krungu ta? Kula sing ora krungu. Ayo kowe iki budhek kok. Ayu nek le ayune kupinge bosok. Ayo coba. Tak tes genti. Oke, piye? Tuku mriki jam pinten? 8:30. Pun dahar Wis, kalih sinten? kanca-kanca. Heeh. Neng omahe Pak Lurah kono. Heeh. Nganggo bakso apa ya mau nek ra kleruno? Heeh. Ana ngene lah. Ayo entek loro aku lumayan. Berarti kupinge napa lancang? Kok kuping lancang Lah iki? kula ngomong wira dong kok ngene jawab dong. Ya aku wong saking pintere kok. Teori aku dhewe radong kok ngono iso jawab. Apa soal kowe budhek kok dadi radong. Iya. Ya teruske. Nggih. Terus, Pak, Wis tak. ora diganggu to. Ae kowe iki nek ora diganggu kalau diganggu kok. Aneh. Nek ora kowe iki nek ora diganggu terus aku kok didiamkan saja. Kok ora rampung-rampung lho iki. Ya ben malane ra, tak gawe ra rampung. Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kowe. apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah gini, nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng kok ndo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Manut kula nggih. Sangarmu. Apa, Pak? Kowe iki sayange siji, kowe iki nek jak dialog ngono kowe iki ayune budhek. Kok budak? Lah iki mau aku kena omong kowe. Mbok saradan iki sing apik. Jenengan nek omong alon-alon to. Lah aku iki nek omong mesti alon-alon, ora tau omong kesusu-susu tur cetha aku iki nek omong. Ya nek cetha kula ya mesti krungu. Aku iki kuwi sing kupingmu sudah rungon. Mboten kok. Ayo sih kok. Ngandel. Kok ngono kok kon ora muni budhek. Kowe iki sudah rungon, ngandani ngeyel. Sing arep mau cetha. Lah ya ket mau ya cetha. Kowe nembang apa iki engko? Liwo. Ayo wis dibawani sing apik. Nggih. Bawane apa? Ki nanti tak pilih. Ki nanti tak pilih. Askem kene iki. Nih, do krungu mboten? Modar kowe. Kok krungu ta? Kula sing ora krungu. Ayo kowe iki budhek kok. Ayu nek le ayune kupinge bosok. Ya ora. Kene mambu ya doyan. Aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambuning nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Gonamu iki urung bosok. Semangit. Sing penting doyan rasa omong bae.